bulan balen wingi nyong dongeng nek sampeyan diberi hadiah cincin berlian yang mahal regane 1 miliar misal, mungkin sampeyan akan nyembah-nyembah utawa memuji-muji orang yang mengasih tersebut napa mboten? Padahal yang menjadikan sampeyan memakai cincin merasa dihargai karena sampeyan duwe jari cemari. Nek sampeyan ora duwe jari cemari kok malah diarani ngenyek napa mboten? Banyak orang diberi hadiah cincin yang indah lalu ya sangat bahagia sehingga lupa bahwa ia diberi jari jemari yang indah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak orang yang gembira diberi sepatu yang mewah, saking bahagianya dia memuji si pemberi sepatu, dia terlena memuji keindahan sepatu, tetapi lupa bahwa Allah memberinya 2 kaki yang sempurna. Coba nek kowe ora ono sikile Pak Deleh ngendi? Pak Deleh sirah ya ras den dikalungke ya diguyu wong nggih. Hakikate nikmat yang kamu peroleh niku tiada banding sing asli ciptaane Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika diberi ilmu ya dudu krana sregepmu, dudu krana ngajimu, memang tafaddulan minhu subhanahu wa amtinanan, merupakan anugerah dan pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaya puisine Rabi'atul Adawiyah, hati bergetar mengingat dikau, itu semua aku tak berjasa. Ketika Rabi'atul Adawiyah mencontohkan syukur, hatimu bisa zikir terus maring Gusti Allah. Allah nggih. Niku sing nggerake sampean dhewe apa Gusti Allah? Makane sampean aku zikirku, nyong wis zikir terus kok isi payah bae. Padahal sing kerja sinten? Sing nyambut gawe sinten? Nah, kok sampean njaluk opah isin ora? Niku nek wis makom syukur. Sampean salat sing gerakke sampean salat sinten? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptamu dan mencipta apa yang kamu perbuat. Rukukmu sing gawe sinten? Sujudmu sing gawe sinten? Terus kok sampean njaluk opah iki nyambut gawe napa? Maka ibadah para aulia niki dudu kami ganjaran nggih, tapi melahirkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek sampean kan ora, aku wis salat, aku wis zikir, aku wis mujahadah, aku wis maca selawat kok isih payah bae iki priye? Sing digawa sapa? Aku. Padahal lisanmu bisa muni sesuatu sing mulya niku ya pemberiane Gusti Allah. La ilaha illallah niku kalamullah apa kalame makhluk? La ilaha illallah kalamullah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Niku nang Al-Qur'an. Kalame Gusti Allah sing mulya kok iso diselap dideleh nang lisane dhewe sing pendosa. Lisane dhewe sing buruk nggih, sing sering nglendengi wong, sing sering ngolong-olong wong. Anugerah napa mboten? Semoga dadi alamat dhewe min ahli la ilaha illallah. Ati dikerenteke zikir Allah min alamati hubbillah, hubbu zikrillah. Alamat wong sing cinta kepada Allah, alamat wong sing dicintai Allah, atine dilalai dikersake sering menyebut nama Allah. Berarti sampean tondo wong sing dikasihi dening Gusti Allah, di mana atine sering menyebut nama Allah nggih, melalui mata rantai dari guru-guru yang bersambung kepada Rasulullah. Niku pemberian
Allah ngai malaikat Jibril, Jibril ngai Rasulullah, Rasulullah ngai sahabat sehingga sahabat terzikir, sahabat ngai para aimah, para ulama, para aulia sampai kepada guru-guru kita. Hakikate peparing napa mboten? Nek dhewe sadar kaya ngoten ya hakikate dhewe iki ra duwe kaya kita. Nek dipikir-pikir semua yang kita miliki itu pancen pemberian, hakikatnya pemberian dari Allah. Tapi nek dilahirke bae sampean arane Harsono misale, ketika jenengan lahir nama Harsono niku diberi apa ngarani awake dhewe? Begitu sampean lahir dari perut ibu goer, saya adalah Harsono, apa dia diweyaran? Hah? Sampean ki arane sapa? Sampean arane sapa? Hah? Hairul, andaikan sampean bisa memilih aranmu pengin sapa? Hah? Michael Jackson. Lah dengan nama itu kita punya istri, kita punya status sosial, kita punya BPKB, kita punya sertifikat hak milik. Sing sumbere mau adalah pemberian. Namane dhewe orang ngarani awake dhewe pemberian. Donge duwe ilmu pengetahuan ya. Ngerti dhewe apa pemberian? Pemberian dari guru kita di sekolah pirang persen, dari guru kita ngaji, dari guru-guru yang kita temui, semua hakikatnya itu adalah apa? Pemberian. Tapi nek wis ma'rifat temenan lebih ngerti bahwa hakikatnya yang memberi itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Niki delae teng jero ati nggih. Krana syukur niku ibadah bangsa ati, sanes bangsa lisan nang jingklak-jingklak apa terbangan nggih. Karena mlebu nang sifat mahmudat utawa munjiat ditine nang ilmu tasawuf. Ibadah bangsa ati misale ngaji ihya nggih nang juz 3 karo 4. Ibadah bangsa zahir kaya salat, puasa, zakat, haji nang ihya juz 1 dan 2 biasane. Ya ihya sampai 10 jilid ono tergantung cetakane ngendi nggih, tapi sing jaman biyen umum dinggo nek 1 2 bangsane zahir, 3 4 bangsa batin. Dan syukur ini masuk kepada ibadah apa? Batiniah, bukan ibadah zahir. Kemarin sabar ya niku ibadah batiniah, bukan ibadah napa? Lahiriah nggih. Syukur ya kaya ngoten. Jerone ati benar-benar yakin mengerti bi anna jami'a ma bihi minan ni'am, segala nikmat yang ada pada seorang hamba, wa ma'alaihi minha, atau nikmat yang menimpa seorang hamba fi dhahirihi wa batinih, baik secara zahirnya maupun batinnya, hakikatnya asalnya minallahi ta'ala, semua itu dari Allah. Tafaddulan minhu subhanahu wa ta'ala, merupakan anugerah dan pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham nggih? Sampeyan bisa duduk nekani majelis taklim ya karena peparinge Gusti Allah. Jadi syukur niku jerone ngerti, aja sampai lali sampean nggih nek entuk duit akeh ngertine krana manajemen saya, krana strategi bisnis saya, krana ilmu saya, mboten. Terkadang ilmune padha, resepe padha. Sate itu zaman bapakane larise kok resepe wariske anake, bangkrut ora payu. Padahal carane sik padha, warunge tasih padha nggih. Karena Allah ora pak apa? Ora pak paring. Mengko contoh saja. Di sampean kudu ngerti temenan. Diwehi anak, diwehi bojo, diwehi omah, diwehi apa bae. Nek sampean ma'rifat secara batiniah sampean mengerti kuwi kabeh pemberiane
Allah Subhanahu wa taala. Wa minasyukri lan iku setengah saking syukur al-farhu tawi bungah biwujudin ni'am kelawan wujude pira-pira nikmat kebungahan min haitsu annaha saking sekirane setuhune nikmat iku wasilatun dadi lantaran ilal amali maring amal bi taatillah kelawan taat maring Gusti Allah wa nailil qurbi lan mekoleh ngeparek minhu maring Gusti Allah. Termasuk daripada syukur melahirkan rasa syukur yaitu berbahagia dengan adanya nikmat-nikmat. Karena apa? Karena nikmat-nikmat itu menjadi perantaraan menuju ketaatan kepada Allah, menuju kedekatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja mung bungah krana entuk nikmat. Sampeyan entuk nikmat bisa tuku montor nggih. Umpama sampeyan bungahe apa? Alhamdulillah, seneng nyong ngajine wis ora mbujeng koncoku. Karena dengan motor ini sampeyan bisa wasilah ilal amal bi taatillah. Sampeyan duwe mobil sing apik, senenge dudu krana seneng duwe mobil engko Pak Luru pacar baru dudu kaya ngoten. Tapi dengan mobil ini misalnya sampean wong alim nggih kan memuliakan agamane Gusti Allah. Jadi sudut pandangnya kaya ngoten. Sampean duwe omah sing apik ya Pak nggo ngormati tamu-tamu di mana tamu kuwi mau ngormati tamu ya juga perintah Gusti Allah, perintah Rasulullah. Misal perintah Rasulullah fal yukrim dhaifah, muliakanlah apa tamu. Niku sebuah contoh. Jadi ketika entuk nikmat bungae karena nikmat mau Pak digunake sampean Pak lunga haji nek ora duwe duit padha bae kangelan apa mboten? Sampean Pak sedekah nah orang duit padha bae kangelan apa mboten? Sampean Pak ngetokke hadiah wong sing sampean hormati apa wong tuwa apa wong alim niku ketika sampean duwe duwite nggo lantaran ngamal maring ketaatan kepada Allah wa nailil qurbi minhu. Di ora masalah sampean duwe duit, duwe mobil, duwe kekayaan ya, makanya ono peribahasa carilah duit untuk agamamu. Nek sampean duit akeh kan agamamu melu mulya. Makanya wali-wali songo zaman biyen niku dakwahe dengan ekonomi. Kaya Sunan Derajat nggih, biasa ndum beras karo wong Hindu Buddha. Akhirnya wong Hindu Buddha do mlebu Islam. Sunan Kalijogo dengan wayang ngadake konser itu zaman biyen untuk melihat musik itu wong ngombe teh ki zaman biyen sing iso ngombe iki raja-raja nggih. Nek wong kampung ngombene legen ora. Ngombe es nang Cina ya sing ngombe raja-raja sama musik itu. Wong saiki wis sampean ndelok gending nggih sak perangkat wis 200 juta. Zaman biyen Pak ndelok pagelaran musik ada tempat tersendiri ning kerajaan sing nonton hanya raja-raja. Sunan Kalijogo menghibur rakyat nggih, ora raja kok bisa ndelok apa wayang. Ora perlu duit akeh kok bisa ndelok hiburan. Sehingga wong-wong do katut. Dengan kemapanan ekonomi kaya Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah nggih kaya Sunan Kudus nek model semua dakwahe dari jalur perekonomian maupun perdagangan. Jadi mulyake agamane padha saiki sing katok mulya kerjaane penak misale wong non muslim. Kemudian kita bekerja kepada orang non-muslim. Ketika mereka memperingati hari raya mereka, kita disuruh memakai pakaian mereka, kita anut napa mboten? Anut daripada dipecat. Entuk napa mboten nek posisine kok kuwi ya entuk ora apa-apa.
asale haram kok mangli ra apa-apa. Lah sing asli haram iku sampean jregane non muslim udu melu perayaane ya ora. Paham nggih? Duwe keluarga umpama Cina ya ora, sing Cina HP-ne otok nggih. Kan sedulur Cina ra duwe kanca Cina ra duwe atasan Cina ya ora duwe, sing Cina HP-ne otok. Jarang muni gongsi facahe. Misale nggih, fungsine apa? Wong ora ana manfaate apa kae iki. Berbeda sampean duwe atasan. Tapi karena keberbedaan itulah kemudian Islam memperbolehkan ketika kowe duwe bos non muslim Natal sampean kon nganggo kelambi apa ke sing wong nganggo kelambi abang ana jenggote ke sing terkelas nggih padahal sampean wong Islam sampean kon nganggo baju ala-ala mereka akhirnya terkatut napa mboten memang ekonomi niku kaya ngoten. Coba nek kok jaman Majapahit sampai duit sing sampai nek dolan ring Museum Brawijaya nggih. Sampai para ilmuwan wong alim-alimnya orang berilmu di zaman Majapahit niku mayoritas wong Islam. Sing ahli strategi perang. Sing dadi bupati kaya Tumenggung Wilwatik tak bapakane Sunan Kalijaga nggih niku Tumenggung Majapahit niku orang-orang Islam sampai pencetakan uang pun sing nguasai wong Islam sehingga duit zaman Majapahit itu tengahnya gambar lambang Majapahit sing bolong nggih pinggire tulisan la ilaha illallah. Sama tahu duit zaman Majapahit napa dereng yen urung dolan ring museum kuno-kuno Museum Brawijaya apa nopo sampean ndelok Google koin zaman Majapahit nggih salah satunya ana sing duwite niku tulisane la ilaha illallah niku nggo dakwah sehingga dengan cepat tanpa peperangan nggih ana dakwah Islam ring tanah Jawa nganggo perang nggawa bom meriam misalnya di Kesultanan ngendi gembor Indonesia wonten apa mboten. Sing ngono malah wong Islam perang karo non muslim karena adanya penjajah yang membawa agama misi agama Kristen nggih kaya VOC Belanda itu malah perangnya karo wong Islam. Tapi ketika Islam masuk ke peradaban Hindu dan Buddha saling berbaur, kadang arane yo diganti. Misale diganti Raden Paku, diganti Joko Samudro supaya menyatu dengan rakyat, diganti dengan Raden Ngabei Kertoboso, orang dengan peperangan. Ngendi sing ana dakwah Islam masuk ke Jawa dengan peperangan pundi? Ya asik berhubungan, bahkan menghormati satu sama lain. Karena apa? Saat itu wong-wong sing duwe ilmu niku memang wong Islam. Dan orang-orang yang tidak buta huruf niku hanya khusus para keluarga bangsawan. Misalnya keluargane Brawijaya, ponakane Brawijaya, wong kampung niku agamane malah ora Hindu Buddha karena kebanyakan mereka tidak bisa baca tulis. Kebanyakan wong kampung niku malah agamane Kapitayan. Kapitayan iki percaya kepada arwah leluhur. Hubungannya tidak pakai kitab, tidak pakai tulis, pakai wong kesurupan kaya ilmu strempel bon nggih sih. Jadi ana wong klebon njaluk kembang telon karo rokok layar dituruti. Apa ana wong lara mbok arwah leluhur mlebu ring awake wong kuwi berarti zaman Kapitayan ki nek ana wong edan berarti dianggap wong duwe kelebihan. Jadi nek saiki sampean wis Islam sik percaya kok kuwi wicoke kegawa agama apa Kapitayan bangsane kelebon arwah engko dadi macan paham nggih nek wis cek ndungeng grenggang-grenggeng padahal macane iki yo kelebon temenan iku termasuk hebat nggih terkadang ngapusi acting ngono niku sebuah apa contoh duwe masalah ya hubungane kok kuwi takok karo wit-wit nek wis ketemper wite jawab lah pri karena tidak bisa membaca dan
menulis niku agama wong Jawa biyen mayoritas kok kuwi. Nah, sementara sing dibutuhke kerajaan wong-wong sing bisa nulis. Nggo nulis kekayaan kerajaan, nggo nulis apa akeh sing dadi pegawai ya wong-wong apa Islam, karena Islam sangat memperhatikan pendidikan. Pertama ayat Iqra niki contoh saja bahwa para aulia diwe nikmat diwe kekayaan perdagangan ora masalah. Sing penting kuwi didekke wasilatun ilal amal bi taatillah, didekke wasilah dadi sampean duwit akeh nggo agama, nggo mulyake agama. Aja tak balik meneh nggih, aja agama nguluru apa duit. Carilah duit yang banyak untuk agama, jangan agama digunakan untuk cari uang yang banyak. Kadang orang ajaran tasawuf kon sengit karo duit. Wali-wali songo ki saiki mayoritas dikubur nang tanah dhewe napa mboten? Nganti yahmene tanah itu rai wis hektaran. Karena zaman Presiden Soekarno wong nek duwe tanah luweh kan kudu dipelekke karo negara nggih, ora duwe tanah entuk ombo-ombo kan ra entuk. Dik makom Sunan Giri, makom Sunan Derajat, makom Sunan Kalijogo, makom Sunan Gunung Jati niku mewah-mewah napa mboten? Dan mayoritas ana masjide. Saiki sampean Islam cilik nganti tua wis bangun masjid piro? Bangun masjid siji wis cok padu nggih. Tukaran terus panitiane, ora mangkat-mangkat didine nganti masjide borot misale nggih. Tapi semua aulia do mangku masjid. Niku nek sampean mikir pati-pati wong gawe masjid niku sugih napa mboten? Mau bisa bangun sampean karek munggah besok sungkan nggih. Apa meneh kok apa? Bangun niku arane nikmat digunake nggo wasilatun ilal amal bi taatillah. Imam Malik gurune Imam Syafi'i nek mulang kudu nganggo kelambi sing apik, nggo kemuliaan agama. Ning ngon dhewe ta weruh ulama kok kelambine putih dadi keren nggih, karena memang kelambine mung-mungan kuwi nggih. Sarunge letek kopiahe nglumut nggih. Niku wali tasawuf apa meneh setengah suwek-suwek njur widil kae tasawuf sing nyawang sampean, tapi sing nyawang agama liya guyu napa mboten? Lah walimu kok kuwi ya, lah wong topmu kok modele kok kuwi, nek ora Islam kok wis ah. Walimu kok surwalan gedepelan ora tawadus kok. Nek kok kuwi ya, nek ora pak dadi wong Islam. Coba nek sampean penampilane kaya Prabu Satmoto Kanjeng Sunan Giri nggih, numpak kereta mulya napa mboten? Sampeyan karo Sunan Gunung Jati numpak kereta kencana kaya Sunan Kalijogo. Karang keris sing dimulyakake wong biyen iki kemuliaane nganggo keris, kok saiki mono keris iki kaya HP. HP-mu apa? Misale HP-ne made in China murah kuwi ya. Lah HP-mu apa? Weku ge misale cap apel krowak nggih, hargane 40 juta. Memang keris biyen nggo kaya ngoten. Kerise Sunan Kalijogo misale Kontonogo misale bertahta emas. Kerise Sunan Kudus keris Ciptaka wadai misale bertahta emas, mesti dimulyake wong napa mboten? Nah saiki nek fitnah tasawuf kan kaya ngoten, sampean wis tasawuf kok nganggone kelambi apik, sarunge apik, sepatune sing larang. Larane urung tasawuf kuwi urung tarekah temenan, kuwi wong sing ora ngerti tarekah kuwi. Kuwi dudu tasawuf nek kandha nggih arane tak sanggup nggih. Nek wis uripe mek entuk belas kasihan karo wong liya. Para wali songo sing nyebarke Islam ning tanah Jawa perlente kabeh napa mboten? Niku sebuah contoh. Kon semangat bekerja. Bekerjane pun karena melahirkan rasa
syukur. Ya malu ala Dauda syukur diwehi waras, syukur diwehi kenikmatan ilmu bisa jahit, diwehi kenikmatan ilmu bisa nukang, ilmu bisa komputer, ilmu bisa IT, ilmu bisa ngoplo sobat umpama anggo mencapai wasilah ilal amal bitaatillah wa nailil qurbi minhu. Dadi ngeperet maring Gusti Allah niku ora kudu dadi kiai, ora kudu nganggo tasbih, nganggo duit kena, nganggo omah sing apik ya kena. Paham nggih? Saiki nek wong non muslim dolan ring petinggine Islam misalnya zaman biyen ring Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati weruh omahe magrem misale, karena zamannya wis apa wis beda karo zaman Rasulullah nggih. Wong mesti wis hormat napa mboten? Wis hormat, iki pantes nek diarani wali utawa petinggi Islam. Wong top iki nek pengin ditope wong Islam iki wis klambine ledak, omah ra duwe, turune nang ngisor bruk. Islam payu napa mboten? Ya ora payu nggih. Niku contoh saja. Sampeyan Pak wasilah nggo ngenalke agamane Allah niku ora kudu nganggo pengajian. Wong jare wingi Piala Dunia nang Qatar be ribuan wong do mlebu apa Islam nggih. Ya kena bae bel dakwah Islam. Di mana orang-orang barat yang dahulunya menganggap Islam ki teroris, Islam ki nek siji agama ngeblok pokoke, Islam ki nek beda pemikiran bunuh nggih, Islam ki nek beda pemahaman kafir. Ternyata setelah Piala Dunia nang negara Islam sebuno wonge ramah, malah mangan gratis sing urung tau ana nang negara liya, sehingga orang tertarik isi nembe urung tapuk pe jare nang maca laporane mbok hoak mbok ora nggih, laporan siaran Piala Dunia kuwi sing mlebu Islam wis wong 1000 luwih. Kaget, tuasan wis siap-siap di negara niku, siap-siap bela diri, siap-siap macem-macem, mbuh Pak dipateni mek bisa membela diri. Jebul nang kono malah disambut dengan baik. Niki dudu krana nyong seneng Piala Dunia dudu. Paham nggih? Niku contoh saja, berarti katik belbe kena nggo wasilah dakwah napa mboten? Sampeyan pintere kok gelut bela diri ya sampeyan padha bae bisa. Wong Rasulullah yang gunake bela diri nggo dakwah. Ahli bela diri ini wong Mekah dijak gulat karo Rasulullah, sampean menang ya padahal wong kuwi urung tau ana sing ngalahke, dong gulat karo Rasulullah kalah, akhirnya mlebu Islam. Berarti ora kudu nganggo qala Allah taala, nganggo panggung terbuangan ya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing penting sampean bisa gunake kene, entah itu nganggo keris, padahal ya wali songo ki ya kerise mestine pesen karo empu napa mboten. Akhirnya metu mitos kerise wae Sunan Giri itu budine disulap dadi apa keris. Setelah tak teliti wis gedhi saiki keris-keris peninggalan kuwi ya gawean empu. Nah, Sunan Kalijaga nek ora lega kon gawe lading nggih. Karena sing nyekel ki Sunan Kalijaga dan sing gambar niku Sunan Kalijaga dhewe engko pamore kaya sehingga katok top. Sing gawe ya tetep apa? Tetep empu. Lah niku arane seneng duwe keris sing apik. Zaman biyen lho, krana nggo wasilah ilal amal bitaatillah. Kabeh niku apa? Wasilah saja. Jadi tujuan akhirnya nggo apa? Duit niku ya ora ana duit halal karo duit haram nggih. Duit loro tak jejerke, sampean tak kon milih ndi sing halal ndi sing haram, saged napa mboten? Pak Profesor, Pak Doktor kon ngeker bisa ora? Tapi bisa dilihat dari tasarrufnya, dilihat dari penggunaannya nggih. Ketika duit mau ki nggo tuku togel umpama ya berarti kuwi dadi sesuatu sing haram. Ketika duit mau nggo nafkahi anak bojo, turahe kena nggo sedekah fuqara wal masakin, ya duit kuwi dadi akhirat.
kadang wong iki keliru memahami donya iki duit bisa dadi donya bisa dadi apa akhirat. Makane nek ana wong ngaji duit ora digawa mati ya dimane-man keliru. Duit niku iso digawa apa mati nggih, nggo tuku tanah wakaf, nggo bangun masjid, nggo tuku mobil, wis mobile nggo ngaji, nggo ziarah, rengon para aulia, rengon wong alim nggo menghadiri perkara sing apik niku. Umpama mobile sampean wis didol nggih, mobile zahire tok sing didol, tapi kenangane isi napa mboten? Sampean iki wis payah apa cok sik mengenang. Yang tau duwe mobil apik, jalan-jalan karo cewek ayu cok sik kuwi ora. Niki sing tau duwe mobil kemudian payah nggih. Nek sing durung tau ya mestine ya ora duwe apa? Ora duwe kenangan nggih. Kenangan itu ya tetap ada. Sampai besok dhewe nang ngarsane Gusti Allah, berarti mobil iki nang sampean maksiat. Paham nggih? Oh mobil iki nggo ngaji, nggo ziarah, nggo sing apik-apik, berarti mobil iki didine wasilah ilal amal bitaatillah. Jadi ketika sampean entuk nikmat, boleh sampean berbahagia. Entuk HP dudu nang panggo ngubungi mantan pacare itu nggih, tapi krana ngerti iki nggo kabeh niku wasilah tok lantaran. Nek sampean susung gunake kabeh wasilah kaya Mbah Kiai Hamim Jazuli Gusmi niku jaman riyin ana critane duwe tangga, nek wayahe adzan salat tanggane niku nyetel lagu dangdut kencenge pok. Pak dipenging ra entuk. Ya aja dipenging, justru tangga sing ribut nyetel dangdut niku dedekke wasilah kowe takorup maring Allah. Ana swara dangdut rame mbok kowe melu nyanyi apa ora? Pancen kan nek salat pas ana lagu dangdut Allahu Akbar jerone sok melu nyanyi ora? Pas konone sekuntum mawar merah balapan atimu karo musike nggih. Batal napa mboten? Mboten. Dadi kowe tik takbir nganti salam lagu sekuntum mawar merah sisan rampung nggih niku ya salate sah mawon. Nang ati nyanyine. Lah niku keganggu apa ora? Akhire suwi-suwi wonge ya liren dhewe. Niku sebuah contoh saja. Apapun yang terjadi nek sampean kan ora raimu ngerti ora nyong Pak salat ngetel tip seru-seru berarti sampean sik kawulane kahanan nggih. Kawulane Allah rame yang nggo wasilah merek maring Allah, sepi yang nggo wasilah merek maring Gusti Allah. Nek sampean ngibadahi penak nalika rame berarti sampean kawulane rame. Ibadahmu luwih penak ketika sepi berarti sampean kawulane sepi. Nek kawulane Allah sawaun bainahuma, sami mawon rame karo sepi. Sepi nggo tangga naik wasilah untuk mendekat kepada Allah dengan suasana sunyi. Ketika suasana ramai, nek cari wong Torekoh Naksabandi kholwat dar anjuman, sepi dalam keramaian. Jupur rame musik dangdut, musik nopo gembrincing rame bu, jerone sepi bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utawa kun wahidan jami'ian, bahasa Arab, bahasa Persine kholwat dar anjuman, sepi dalam keramaian. Kowe dalam rame bu bisa sepi hanya kamu dan Allah. Paham nggih? Niku contoh saja. Nah, wong nek wis kokuwi temenan ya apapun bisa nggo wasilah. Dunging wasilah cerita kula kilingan ceritane Qais bin Amir terkenali Laila Majnun nggih, ketika melihat seekor anjing berjalan menuju kampung Laila. Lalu si Laila Majnun itu kan laki-laki nggih, Laila Majnun, orang yang tergila-gila kepada Laila. Lalu si Majnun ini berpikir, asu anjing ini akan bisa kujadikan wasilah untuk bertemu dengan Laila. Nyong mlaku ring
kampunge Laila mlaku dhewe ning ditakoni wong, "Pak apa kowe kois nek ngoyo asu kan ana alasan." Padahal sing tak tuju bukan anjing tetapi siapa? Laila. Maka si Majnun itu mengejar anjing tersebut sehingga naik ke masjid nggih. Wong situ salat, Majnun munggah ngoyo apa? Asu kuwi munggah reng masjid nyabrang mrono. Akhirnya asune ilang, Majnune semende nang wit. Aduh, nyong gagal temu Laila. Wong anjing iki mlayu rindi kaya wong kampung setelah sholat marani Majnun. Kowe iki ra petro. Kene sholat nang masjid. Kene situ sembayang kowe geger ngoyo asu munggah reng masjid. Jawab Laila Majnun enteng ngotok jawab Majnun. Lah sing lewat masjid sapa? Lah sing nglewati wong sholat sapa? Lah kowe mau sih nglewati masjid ngributi wong sholat. Aku ki ngawang asu wis ora weruh masjid ora weruh sampean do sholat. Lah sampean sholat kok iso sik weruh asu ki priye? Jarene wong kampunge kok karang Majnun kowe. Lah kuwi sindirane wali-wali niku halus napa mboten? Nyong isi konsentrasi karo asu ki wis ora weruh masjid ora weruh apa? Ora weruh wong sholat. Lah sampean jare sholat kok iso weruh? Nyong ribut ngoyo asu ki asline sampean sholat temenan ora. Paham nggih? Niku lha kowe ngoyo-ngoyo asu ki Pak apa? Lah karang asune ki mlayu paring RT utawa ring kampunge Laila kan nyong alasan ngoyo asu mbok ngene aku ribut ngoyo asu Lailane metu lagi ra Laila. Jebune kok malah asune mbuh mlayu rindi kae. Niku jawaban wong sufi temenan niku sok lucu. Nyong perantaraan asu mek weruh Laila be ora weruh liyane. Paham nggih? Aja meneh perantaraane sampeyan ringon. Mugane kadang murid-murid zaman biyen niku weruhe guru mursyide. Ketika menggunakan guru mursyidnya wasilah untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan berarti menafikan murid-murid liyane, misalnya kaya Mbah Hasyim Asy'ari. Bukan berarti zamane Mbah Khalil iki ora ana ulama liya. Ya akeh ulama liya sing dendeng sing wali. Tapi nang apa sing dadi mercusuar Mbah Khalil karena Mbah Hasyim Asy'ari megurune karo sapa? Mbah Khalil Bangkalan. Ya seorang sufi, seorang fakih, seorang mursyid thariqah di zamannya nggih. Pokoke nek Mbah Khalil ya saya ya. Ulama sing ngalim-ngalim nang zamane Mbah Khalil mungkin ngungkuli Mbah Khalil ya akeh. Cuman dilalai sing dadi gurune Mbah Hasyim niku sapa? Mbah Khalil nggih. Niku contoh saja. Wong Majnun wasilah Pak Medek Laila nganggo asu wis ora weruh wong apa? Ora weruh wong salat, ora weruh masjid. Niki perasaan saja. Ya pun sampean coke sih nek sedaya polisi coke kali gedhe ra weruh iso mlempat nggih. Ngesuk dibaleni kok kali semono kok nyong bisa apa mlempat. Wong dolanan oyok-oyokan pe pager semeter setengah bisa mlempat. Zaman biyen kan soalnya dolanan apa? Gorem kok apa-apa sing tangkap-tangkapan kayak daripada ketangkap bisa melempar dadah. Ngesuk kon baleni ya sok apa? Sok angel. Niku karena fokusnya. Mukane akhirnya Majnune ra iso ora sida dipendhongi wong sak kampung, karena wong sak kampunge isin dhewe dipikir ah bener kok. Kowe sing fokus karo asu wis ora weruh masjid, ora weruh apa? Ora weruh wong salat. Nyong pokoke weruhe apa? Asu mlayu tak oyok-oyok wis. Nah sampean jare do salat kok sik weruh apa? Niku Majnun weruh asu wis bahagia karena asune mengarah kepada rumahnya apa? Laila. Dudu seneng karo asu dudu. Paham nggih? Sama nek donya dianggap kaya asu nggih, dunia jiwa utawa donya dianggap kaya batang. Tapi jika itu bisa menyampaikan ketaatan kepada Allah ya sama untuk farah, untuk bunga. Jadi ketika diwi nikmat bungae dudu krana murni entuk nikmat, bungae krana nikmat iki
patak nggo gawe wasilah ngamal sing sae maring ngarsane Allah, tak nggo wasilah nyeng merek maring Gusti Allah. Duit-duit kanggo tuku tasbih sing apik nggih. Kan tasbih niku dirego 1003 nganti 500.000 enten sih. Tasbih sing rego 500.000 misale kayu kaoka utawa apa. Sajadah Pak sing apik, klambi Pak sing apik, akhirnya bisa melahirkan rasa syukur. Apa meneh nek wong-wong thariqah Syadziliyah kan mengedepankan syukur. Sehingga kadang luwih memilih turu nang kasur sing empuk nggih. Kaya kula nek turu seneng nang kasur sing empuk. Kasur kula sing turu regane 33 juta. Sampeyan mesti mlongo ora. Yang alhamdulillah kok kan saya orang ngapusi nggih. Nek sampean turune nang galar sempromong alhamdulillah. Saya terpaksa nggih. Nek alhamdulillah temenan ya sampean pancen napa hebat. Nembane wong thariqah Syadziliyah menggunakan nikmat-nikmat Allah untuk bersyukur, sehingga thariqah Syadziliyah ini terkenal dengan thariqatus syukri, jalan syukur. Ana cerita lucu wong Jerman, tek nenek thariqah Syadziliyah, bojone thariqah Alawiyah. Thariqah Alawiyah niki thariqatus sabri, thariqah sabar, dihina ya sabar, diunek-unekke ya sabar, difitnah dicaci maki yo sabar. Wis pokoke thariqah mengedepankan apa sabar. Niku thariqah Alawiyah, thariqahe para Sadah Bani Alawi nggih. Lah bojone thariqah Syadziliyah. Jarene wateke kondo, Mas, karena thariqah saya ini Alawiyah, maka saya akan bersabar menghadapimu, Mas. Sampai thariqah Syadziliyah kan syukur, berarti kamu harus selalu bersyukur dengan apapun adanya diriku jare. Mungkin jare Syadziliyah iki cocoke karo apa Alawiyah niku guyone wong thariqah, tidak ada pertentangan. Dadi nyong elek ya sampean syukur, nyong galak ya sampean apa syukur. Sampeyan kan thariqah apa Syadziliyah menggunakan apapun untuk bersyukur. Niki hakikate semua thariqah itu satu kaya ngoten. Pine sampean siji wis ndeteng-ndeteng ya ora usah gaya merangkep-merangkep nggih. Tiru kaya kula thariqah Alawiyah, Syadziliyah, Qadiriyah siji kakean apa? Kakean qadha. Nek kula ditakoni lan jenengan kok saged kaya ngoten. Ya niku murni peparinge Gusti Allah. Kula thariqah akeh tapi ora pusing nglakonane. Sampeyan thariqah siji nglakonane pernah kok kaya nyoro temen urip nang donya. Apal Quran ora, maca selawat ora, karek zikir pe. Bagi mau kaya wingi nyong guyon gajah iki gedhi mangane akeh tapi ya kober turu nggih. Nek sampeyan mangane sithik, pocokane sithik. Kerja rakober apa? Rakober turu. Kalah karo apa? Gajah. Gajah malah keron ngesuk nang ngombe pisan be sak sumur kaya Pak Entek nggih. Disedot laline. Suket sak lapangan kaya si Pak dipangan awake dhewe. Wis werek bisa turu. Nek sing pinter ya iso bal-balan barang. Wis kober dolanan. Sik kober rabi maneh, paham nggih? Niku gajah padahal mangane akeh nggih. Sampeyan wis mangane sithik uripe ya pas-pasan nganti turu ra kober. Lah mbul elekan ki sing digarap apa? Ngaji ya ora kober, pluru ilmu ya ora kober. Oh, Pak menikmati hidup priye kowe diguyu karo apa? Karo gajah. Niku karena gajah itu cok ngerti kabeh iki peparinge Gusti Allah. Yakin cok tauhide temenanan ngungguli wong sing ora ngaji. Nek wong ngaji yo mestine duwe tauhid nggih. Niku sedaya apapun weruh apa bae, menikmati apa bae, asal kuwi dadi wasilah maring amal bitaatillah, dhewe ora salah. Al-farah. Farah ki apa? Bunga. Wong cewek arane farah berarti artine apa? Bunga nggih. Bungae dudu krana
mendek nang nikmat kuwi, misalnya nyong entuk gelas sing apik nggih, mendek wah gelas kok apik temen. Nah niku arane urung syukur lah, dhewe syukur kenggo gelase. Misale nggih patah hadiah ke guruku tuah gelase patah nggo nginum nek wulan poso buka karo sahur, umpama seneng semangat nggo nyemangati aku nek buka karo sahur asale gelase apik ya, sehingga gelas kuwi bagian dari melahirkan rasa syukur kepada Allah. Dengan farah kita diperoleh apa? Memperoleh kenikmatan gelas umpama. Jadi ora masalah untuk duit sing apik, untuk rezeki sing apik, untuk mobil sing apik, bunga, tapi bungae mau min haitsu annaha wasilatun ilal amal bi taatillah wa nailil qurbi minhu. Bungae karena kenikmatan kuwi kena nggo lantaran bahasa Indonesia napa perantaraan berbuat baik, taat kepada Allah atau memperoleh kedekatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa minasyukri al-iktsar minal hamdillah, dan juga bagian dari syukur di samping bahagia, bunga, gembira juga memperbanyak memuji Allah. Maksudnya bagaimana? Insyaallah pertemuan berikutnya.